Kayak aku iki lemu kaya ngopo. Ya aku tapi ya sempat lemu. Iki aku jare lemu meneh. Aku wis 50 itu ya. 50 piye sih dak loro. Dhuwur aku. Seadanya dacak rasa-rasane. Itu jenenge Ada banget ini ora Masakane catering ki ya jan. beda tapi Iya kok. ora Baru maksud ki kemetiar. sis. Dadi Apa, Yun? sawalan ngene catering. Dadi dogah masak ning omah. Arah Santra sesuk tanggal 12. Iki anu sayur asem, tahu tempe goreng. Dadi menune ngono ki njaluk ngono ki sambel terasi. Ayam, menune pokoke goreng ayam. Ikan asin. Terus malah anu ikan bakar karo Mah. bame. Ada sayur asem itu Sambal namanya sambal ikan itu. asin. Kalau enggak apa jenenge cumi kan Iya. cumi asin. Heeh. Tapi minta Iya. ikan Harus bakar. juga sih. Heeh, malah ora nila goreng Aku gitu ya. juga bocah-bocah.